kae iki wong tuwa. Hei, kae iki wong tuwa. Jelas ya. Kaya teko kene kaya Begawan Durna. Oh. Ali lucu. Nengke ya, apik tenane nom. Iya. Aja nganti medhun tensine, Tru. Wah, ya dugahke. Dugahke men gagar otak. Maksudnya kekuatane aja nganti medhun. Ya. Duet antara blasteran ngendi Sulawesi karo Paraguay. Heeh. Lah ya bapakne Ari saiki saka Paraguay. Uruguay apa Paraguay? Uruguay iki jajare karo Paraguay. Oh. Anu sing mbokne saka Sulawesi, bapakne saka Paraguay. Heeh. Blasteran saka Bandungan karo karo anu Ambaro apa? Iya. Apik iki mesti ya mangga kaya. Sik, hop, hop. Hei, kae iki wong tuwa. Donggo dolanan senengane. Ben ra apa-apa nggo dolanan penak kok, Lip. Apane sing tuwa ya kaya demit to. Ngene dolanan malah penak. Caedan, caedan. Iya. Mane ya Kyai Sepuh nyenengke kowe. Wah, viral kowe. Heeh. Jawa Timur iki Prastawa anggere muni lagi lingguh ngono penonton kruyuk. Wo. Do nggawa kertas pulpen, do nggawa watu. Ayo, ya ora apa-apa ya. Ya Kang ya, ya. Enggak entek wektune ya, Truk. Sowan Sang Madu Bronto nang Pertapan Mringin Putih. Heeh. Pritenan nang tasih jan keparat tenan ya. Ya. Lho, akeh iki yo. Kene matur. Ya 300. Oh, tak kira kabeh. Kuwi. Kabeh apa wong jogete elek kok. Nek yo nggo tuku pembalut. Sik, hop, hop. Hei, kae iki wong tuwa. Donggo dolanan senengane. Ben ra apa-apa nggo dolanan penak kok, Lip. Apane sing tuwa ya kaya demit to. Ngene dolanan malah penak. Caedan, caedan. Iya. Mane ya Kyai Sepuh nyenengke kowe. Wah, viral kowe. Heeh. Jawa Timur iki Prastawa anggere muni lagi lingguh ngono penonton kruyuk. Wo. Do nggawa kertas pulpen, do nggawa watu. Ayo. Kene iki aku ora mung kloap-klaup dhewe ning ana sing nyauri. Aku arep ngomong apa ayo? Ayo tegese iki kowe nek wis teko iki ra yo alam-alaman wong aku adimu, kowe kakangku. Ayo terus arep ngalami apa? Ora maksude piye kahananmu sehat ora? Sehat. Ora nggo masker. Nggo ngapa? Ngene iki sono wabah corona iki nek nganti mlebu Indonesia. Lho. Corona iki malah ora gawat, Tru. Sing gawat ki virus congorna. Congorna jengkulmu mlocot kuwi. Wah, kuwi luwih gawat kuwi asli. Kuwi namune ora keterkontrol omongane, senengane ngrasani kiwa tengen, ngrasani tangga teparo, mlincipi carang papak. Dadi lan ora prayogane, sing maune tentrem dadi ora tentrem, sing maune rukun dadi ora rukun. Kuwi luwih medeni saka corona. Iya. Ning ra yo ditanggulani, tanggulani piye sehat ora ing pangestumu apik? Ngomah ya wilujeng nireng sambikala. Bojo Mbak Yumu ya sehat, syukur. Anak-anak ya sekolah kabeh. Ya iya no, kudu ngono. Bapakne goblok sing penting anake pinter. Tak akoni ya, Truk. Aku pancen ra sekolah. Pancen aku goblok. Ning sak bisa-bisa anakku kudu sekolah kabeh, iso mentas kabeh. Syukur. Sing barep saiki pira? Kelas 3 SMA. Sing nomor 2, kelas 2 SMA. Sing nomor 3, kelas 1 SMA. Sing nomor 4, 3 SMP. Nomor 5, 2 SMP. Ora bojomu iki kucing apa wong, Rek?
Uang kucing jekulmu mlacot. Ayo kok lahir kok brol. Anakmu pira? 12. Waduh. Kok kebangetan to, Reng? Mbok ya ora kebangetan kowe iki. Anak kok nganti 12. Kowe lah, donge 13 e. Sing cilik dhewe. Cilik dhewe lahir wingi kae? Heeh, mati. Lho. Kena ngopo? Tak lingguhi. Lho. Ora edan kowe iki karo bapakne. Lah wong jeneng mbokne iki ya ora ngajar, digedhong ora ketok delehke kursi, aku mulih saka sawah, delehke pacul, langsung lingguh tak kira guling, ngek. Modyar. Ora apa-apa terus iso nyaur cicilan kok. Wo. Cah edan ora. Anak mati kok malah duwite banyu nggo nyaur cicilan ora. Ngelongi pangan kok ya karang ya. Anak iki brol-brol wae kok ya. Kowe nek ngerti ben esuk jijik terus. Kok ngerti ben esuk jijik? Wah, wis anake gareng anggere jam 5 setengah 6 kae lawange omah dibuka biakne kaya kuthuk kae mak prol. Seragam budo kabeh. Sing cilik. Lah kok ora iso nyandangi, Reng. Ayo karang bapakne iki duwite dienggo ngragati sing gedhe-gedhe kuwi apa? Wis pokoke nggilani ora. Ora mongko wis dianjurke pemerintah jaman biyen ki wis ngandhake nek kabeh iki penting, anak loro. Lanang wedok padha wae, wedok lanang padha wae, wedok padha wae, lanang padha wae, ora ana bedane. Ha kok awake kaya kok tastes. Ayo jeneng wong urip ya butuh hiburan kok ya. Hiburan kok mana? Ayo mbuh ya terus ayo. Seneng kok ya, seneng-seneng dengkulmu mlocot ora. Kabeh, wes kabeh apa ora. Kabeh pil kae. Kabeh pil dengkulmu mlocot kuwi. Gawani pil karo Pak Dokter Lindeles sak nggon-nggon. Totoli pitik-pitik ora ngendhok. Bojoku meteng meneh. Ayo anggo cara nek carane anu pasang apa kae, Gong? Terminal, main semplak. Halo sing ditalekke lho, spiral. Mbak Yumu kuru. Wah, aku nak weruh wong kuru iki jijik. Kaya ora sehat ngono kae, dikira ora dopeni. Ayo cah lanang sing kabeh. Ayo kuwi sing marahi anakku tastos-tastos ki kuwi lho. Mergane aku nak dikabari lho Bagong kuwi, kono kowe sing kabeh mangkat ning Pak Dokter aku. Sowan Pak Dokter ajeng kabeh, Pak. Oke, beli sarung aja. Siap, langsung bali aku tuku sarung loro cap gajah duduk. Tak nggo turu karo Mbak Yumu meteng. Nesu aku. Doktere tak dodok meneh. Sampeyan niku dokter lulusan pundi? Lho, kok Pak Gareng nesu? Nggih. Kula wis nganggo sarung kok bojo kula meteng. Sarunge kaya napa? Kaya ngeten iki. Oh alah. Mboten kaya ngeten niki. Ning sarunge kaya ngeten niki. Kaya apa? Kaya plembungan kae. Oke, Pak. Langsung tuku papat aku. Aku ya bingung. Lah iki le ngagem teng pundi? Pak Dokter iki le ngabani iki tenggen jempol ngoten iki. Mulih jempol tangan tak nggoni kabeh, jempol sikil tak nggoni kabeh. Turu karo bojoku meteng meneh. Nesu aku. Lawang dokter tak dupak. Dies. Sempal lawange, doktere mojok kae, kringeten kae. Samane ku mbok diajar. Seneng nek kula urip ketula-tula mergo kakehan anak. Nyatane niki kula nggo teng jempol, bojo kula meteng melih. Terus doktere, walah Pak Gareng goblok kok dinggo dhewe. Lah pripun? Maksude teng jempol niku teng riki niki, doktere buka gambar. Bul neng kono kuwi. Oh, agi paham aku. Wah, saiki tak nggo terus, Truk. Neng omah ya tak nggo, neng pasar ya tak nggo. Neng sawah ya tak nggo supaya aja kejadian yang tidak menentukan to, Truk. Ah iya. Medeni e. Wis rekoso tenan ya. Saiki nganggo. Arep apa? Moh ngawur ora kowe. Endi kok dienggo ora. Wah, jos saiki tentram, aman, sentosa. Ora ndek pikiran werna-werna. Ha iya. Ngono nek ora nganggo ya aduh kae mau ngono kuwi. Heeh. Ya pancen bener kok. Ha iya. Kaya aku iki lho. Sing jeneng keluarga bahagia sejahtera. Anake Bagong pira to? 3 lho. Oh, karo ponakane kok lali. Iya. Sing barep lulus SMA iki, Truk. Oh, ya syukur. Arep mlebu kuliah nendi? Mbah tak kon milih dhewe pokoke. Bapakne pokoke kudu sembodo. Ha iya. Kira-kira aku ora ndek tak dolke sawah. Sawah ilang ora apa-apa, sing penting anakku dadi bocah sing pinter iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Apik kuwi sing tak karepake.
Sing nomor 2 wedok. Weh. Munggah kelas 3 SMA. Neng metu iki. Oh, ngopo? Meteng. Meteng. Ana yange ora sing sok kumpul karo sapa. Pengestumu ora ana. Lho. Ha terus anakmu sok piye? Wis men terus. Aku wis mangkel anakku wedok ki sekolah adoh, tak turuti. Engger pendak-pendak tak kirimi wesel. Waduh, wesel ki apa? Kula ngirimi dhuwit ki lho. Saiki ki ngirimi liwat ATM wae iso, rasa liwat wesel. Aku ki ora iso nggunakake ATM. Wis aku wesel kuwi tak kirimi anggere, Pak. Nggo mbayar iki kirimi, Pak. Nggo mbayar iki kirimi. Jebul naming dadi nggo seneng-seneng karo kanca-kancane kuwi. Wah, jan jebul nyekolake anak adoh ki abot sanggane ya, Tru. Mulai-mulai nangis ngopo no iki Pak wetengku abuh. Wah, jan mula ora sok dolanan mano. Tak templik mutar kira. Wong kok omongane kok cobloko ora. Maksude iki yang iki rambian anu kuwi lho juragan oceh-ocehan kuwi lho. Oh, lah ya kuwi. Heeh. Ah wis saiki wis nang omah terus kae wis jan sedih aku. Ya ora apa-apa. Mula aku nek karo cah wedok dolan pergaulan bebas iki sengetu ora jamak-jamak. Ndak tiru anakku. Wah iya. Sing cilik kelas 5 SD. 5 tahun. 5 tahun balik. 5 tahun iki bar tak ulang tahun iki. Oh. Tak kok nyebul loncor. Ha cah cilik iki umume lilin. Cangkeme anakku gedhe banget kaya bapakne. Nek nyebul lilin iso kolu tenan. Oncor. Oh iya. Ya glelenge ya kaya bapakne. Wis kowe delok saiki nang omahku. Wah, wis kabeh temboke mubeng ditulisi Ki Bagong Duwer Kencana. Sing nulisi anakku. Aku ora tok eleke. Aku wedi. Lho. Karo cah 5 tahun ki. Wah, nek nyekel watu bandemke watu. Nyekel pacul duncak wacah gleleng ae, Tru. Iya. Lagi seneng-senenge nulis. Ngarepan tulis iki Duwer. Wo, karo digambari cangkem melet kae. Ora lambake grup musik saka barat to. Wah, kuwi dienggo lambang cangkeme bapakne jarine. Ya wis ora apa-apa. Wong bapakne ya nglelengi ra jamak-jamak dadi anak-anak nglelengi wis lumrah. Lumrah. Saiki seneng-senenge nulis. Seneng-senenge nulis kowe nguyuh dienggo tulisan kok. Anakmu kuwi ya. Buka kathok terus langsung diatung ke kae digawe tulisan Bagong. Wah. Aku kon maca kuwi Pak jenengmu. Ya, aku ya meneng wae. Demben Pak Dukuh nang nggon aku nemoni anakku ki metu saka omah nulis. Monggo ora kepoyo, ameng sithik to, meng huruf B tok. Nangis kekejek. Aku deret-deret teruske, Pak, teruske. Kono mbokmu wae. Ya, omah bapak. Aku ya ora kepoyo kepeksa tak teruske mbangane bengok-bengok. Iya, aku ya pas ora kepoyo mung dadi aroge, dadi kurang ong. Oh. Nangis meneh. Mbokne digeret jak metu. Oh, kon neruske. Iso dadi tulisan ong. Ora malah rusak ora karu-karuan kae. Kaya tanda tangan kok ora iso lurus ya, Truk. Embuh ora ngerti aku. Bothok sirahmu ora. Gawe ong kok angil. Malah teng sembeyat ora karo-karuan. Caedan ora. Anake jenenge sapa? Basir. Basir. Oh. Anake Bagong kabeh tak ane Iba. Oh, sing barep Barjiman. Sing wedoke Bardina. Oh iya. Sing nomor 3 Basir. Ya, ba kabeh. Oh. Abojomu ban diem. Jan gleleng ora jamak-jamak. Heeh. Wingi ngejak adus nang kali. Iya. Kok dek iki nantang aku. Ayo, Pak. Lomba nyilem. Oke aku. Anakku nyilem slep, aku ya nyilem slep iki dheke metungul munggah sandanganku go bali kabeh. Mongko nang kali lho. Waduh, mati aku arep mulai piye iki sak anduke sak sabune. Aku terus ngenteni surup kae. Barang surup aku brangkang alon-alon kae liwat galengan. Aku kok bojone gareng liwat. Aku terus meneng wae dingkem ngene iki. Nggawa oncor kae. Lho, ana bulus tekan kene. Bojoku ngono kuwi. Wis takono nek ora percaya asli. Aku mengurep ki nganggo uthike oncor ki dilumahke glundung ngono. Lah gandeng aku dapukane bulus aku ya manut.
Lho kok dadi anak gajah ngono. Wis werna-werna kae digulang-gulungke kae terus entek-enteke tinggal lunga. Lho, iki kok nggawa oncor barang arep disumet aku mengkurep meneh. Oncore sapa? Oncorku. Dikira oncor arep diatene kritik ngono ya, Truk. Ya, seneng-seneng reng. Ayo ngaturke sapa? Ki sinden isih komplit. Ana pira sindene? Ana 7. Jiro 46 tuh. Ana 7. Aku sih ya terus sing mat-matan cara simbah-simbah cara kuno tak ngaturke kagem para lenggah para sepuh sakaremu. Engko gek kowe, gek Bagong, ya manut aku. Sapa sing arep tok suwune? Nyuwun suwantene Ibu Prastiwi. Oh iya. Ibu Prastiwi. Aja ndeng Ibu Prastiwi engko ana sing nyuwun liwung. Oh iya. Ibu Wahyu Krisnawati. Oh iya. Wahyu Krisnawati nomor 2 saka kono, nomor 2 saka kono. Arep kepareng nyekar apa? Men manut karo Mbak Wahyu arep kepareng nyekar uler kambang ya kena, gathik glinding ya kena. Ning pokoke nek gareng iki mo nek sing kon gedumbengan moh. Aku sing alus-alusan wae terus. Ya. Ngaturke apa Mbak Wahyu Krisnawati? Ayo garwa dalang dadine ya buntas kawruhe, tatas ngelmune, tamblas. Heeh. Tamblas apa? Tamblas pokoke. Ayo. Ular kambang mohon, Pak. Ular kambang, ulare kemambang. Ya. Ano neno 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 ano eno sae datose dua luwes kangelan dipaitu ya la genduk neno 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 nano eno Brambang saksen 5 berjuang lapun negara Brambang saksen 3 berjuang dimen bersatu ri pringori ana ulane ula tali picis ora ala mundak manis dirana satirene tak jawil kena janggute apik ya reng cara simbah mbiyen ngono nek kowe karo aku kompak iki sik tempolong iki ra bakal iso mbok ora ngece reng naming ular kambange aku ya tatas sasi seswon lho kok iku iki piye enak apa? Enak apa? Oh ya enak apa ya mbok kok. Wong urip nang alam donya. Wah, gregele sae sadose dua lolo wis kangelan dipaitu ya la gembus gendhok. Gendhok. Gembusnya gendhok. Us. Ya lah gendhok. Sasi seso, sasi sura. Seswa. Sura ngopo ora? Wis asa nembang. Main tembangke Mbak Wahyu. Yo, wah seneng aku. Nano. Mangga, engko kek nek arep gayang-gayangan ben Petruk karo Bagong. Ya, mangga Mbak Wahyu, mangga. Ayo, ya. Jarweng jenmo rada serak suarane terus ya kleru le mangan mula sinden ki aja sok mangan sing mambu-mambu lenga kaya to oncor kompor mambu-mambu lenga tegese gorengan sing mambu lenga lho Gong ora kok oncor kompor sinden kok mangan oncor oh sempal kok ya monggo jenmo kangkon kok iki kok kaya nganggo horn tok ta iki coba nyuwara yo jatan coba jatan
jiwa setiane jalan liya mas kowe gotong royong nyambut gawe ro kancane mangga wong Jukuk nada rendah wiro ngoyo nek nyuara dhuwur ya mati Pokoke gareng iki di papan nek ora kutut manggung uler kambang sinom parijata mijil ketoprak jineman gathik glinding jineman klambi lurik jineman kandhek jineman tatanyo jineman angger bini jineman sak pitul ya aku nek ra basa sing alus-alus rasane kaya urang marem terus ya coba saiki gak kanu aku mbok kowe gong. Aku sik. Oh iya, ora usah nembang kowe pinter nembang lho nembang. Oh iya. Tempiling. Wong kok gawate ora umum lho. Areng ngaturke sapa? Ki eneng sing nyuwun lumantar WA. Ya, WA-ne sapa? WA aku. Ana sing nyuwun kembang rawe terus. Wah, la iki iso dienggo jogetan seneng iki bagiane Bagong iki. Iya, Nes. Ya. Ndak turu. Wis makler. Ha iya. Ya ora apa-apa karang awan ya nyinden, bengi ya nyinden, abot sanggane tenan. Yo jumeneng. Telung liyan.
Pun ngimpi ya, Pak. Hah? Pun ngimpi. Wis ngimpi. Wah, lah edan yo iki. Ketoke melek kok turu jebolno. Ayo wis biasa kok. Wah, ayo kowe nek ngerti sindan-sindan ki nek wis mulih mayang kae lagi ngerti asline rupane, Tru. Anggere wis semende neng jok mobil wis heeh to. Ayu-ayu ning ngorok, Tuan. Oh. Ya wis ora apa-apa, wis ben. Sing penting angler. Iya. Ayo, kembang rawe diaturake bawanono sinom grandel sik. Ya men suasanane rada anget ya. Ayo. Neno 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 neno. Gawe rucita ruciting gawe ruciteng gale nano nano kang sinatya upama munduta rukmi satu-satunya sinden sing tau tate bali wayangan melu trek gamelan. Sapa iki? Agnes iki. Heeh. Lah mergane ngopo? Ah turu kok ning ngone tanggane sing wayangan. Ayo bareng bubar goleki ra ono. Tekan omah aduh, Agnes Keri. Buno nang dhuwur ndas trek kae lho. Rambute melambai-lambai kae. Tenang bae. Jaman semono isih cilik kok. Ya wis gedhe. Napa nek? Iya. Taratamtu tak tu. Ra nyono mbiyen cilike kaya ngono bareng saiki kaya ngene ya terus. Lah pripun ta, Pak? Ora apa-apa. Biyen ki kaya apa? Biyen pripun sakniki pripun? Biyen iki kaya ora arep kaya rupane kaya ora arep ayu ngono kuwi lho. Nyrengingi elik kan. Bathuke amba. Sakniki tasih amba. Amba. Saya amba, Pak. Hah? Saya amba. Ah iya nek jeneng wong tuwa ki ra ngarep rontok ah, mbok aku nek buka iket ngene iki wis kaya perbakin. Persatuan Bathuk Kimpling. Arang yo rontok yo banget. Ngen kula nggih rontok ya, Pak. Nek wong wedok ki mergo ngopo? Nglairke. Anggere muni nglairke meteng kuwi mesti rambuté do rontok. Oh iya. Mau kelingan bojoku kali ngilangi angel banget ning nggon karpet anggere mangkel aku. Jungkatan do rontok pas meteng ke anake kae. Nek wong lanang malah ora. Iya. Tartamtu rontok ora. tak tu ruti ibarat wong numpak perahu lumampah
tanpa welah ing matyaning cala niti temah gonjing temah gonjing anggenjong neng papaku lingan yo anek Agnes gedroke apa iki ha yo tas ngono gedroke mesti jos sinden liyane ayo do war kirangane kok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu ngono kae main joget ayo arep cahe cendina muni joget iso meliyu-liyu dek emben iki nganggo ngayang barang ngono kuwi kapan yo mangga
Gayane iki bareng sampune terus migel. Sampun. Kaya sikile iki tekan-tekan. Iya. Ane yo marai seger juga. Ah iya ya, nganggo gergaji barang. Jos. Kaya teko kene kaya Begawan Durna. Oh. Ali lucu. Nengke ya. Apik tenane nom. Iya. Aja nganti medhun tensine, Tru. Wah, ya dugahke. Dugahke men gagar otak. Maksudnya kekuatane aja nganti medhun. Ya. Ki sing nyuwun lumantar Mas Hari nyuwun Liwong. Ya, karo Mbak. Ha iki gurune Agnes. Ibu Prastiwi. Ah, padha-padha pesinden 150 cm. Ayo. Ayo karo Elisa. Heeh. Ayo, Sa. Men dhuwur karo cendhek. Ngapa kok arep ngadeg kok mringis-mringis iki? Gringgingen ya? Heeh. Oh ya ora apa-apa. Yo halo. Kok nganggo TikTok barang? Apik sinden digaweke apa nganu TikTok ya. No na ne no na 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 ne. Pancen yo dopen. Iya. Ora apa-apa. Iya, yo. Liwong berdua duet antara blasteran ngendi Sulawesi karo Paraguay. Lah yo bapakne Elisa iki saka Paraguay. Uruguay apa Paraguay? Uruguay iki jajare karo Paraguay. Oh. Anu sing mbokne saka Sulawesi, bapakne saka Paraguay. Blasteran saka Bandungan karo karo anu Ambarawa. Iya. Apik iki mesti ya. Mangga kaya apa? Dadi Liwong. Ya, tinggo penutup. Engko gek teruske lakone ndak kesuk kebiaran kok terus. Ya. Ayo yuk, mangga yuk. Aja kalah karo Agnes. Ayo yuk, aja kalah karo Agnes. Yo, padha-padha cendik. Yo, ayo salah siji. Dadi, yo. Sing ngrebab wis dendam kok. Dundure terus. Ha iya ora apa. Mendem ra kowe. Mudar ra kowe. Nyobane wanine.
Ngeri pokoke. Prastiwi wis gelem tampil iki ngungkuli heboe. Nyu, papala. Pala apa kok papala? Papala yo mangga. Sabda yo. Sabda pandita. Kemempengan kok sananu dadak disuntikke. Suntike wis ra mempan. Ayo wong kowe cah wedok kulite kaya kulit badak. Bingkong anune apa jarume. Malah guyu ta. Ha. Ora karo kowe kok kaya cedhak banget to. Kae Mbak Yu kowe. Oh. Ning ora tau gelem sak omah karo aku. Mesti kos. Oh, mergane dhek isin nek adus ki kepengine nyemplung nang ember. Oh. Oh, ta. Isih kaya cah cilik kok kowe. Oh, tau tak parani kos iki lagi adus nang gone ember tak dodok. Yu merasa ngono iki bareng aku mlebu malah ngadeg. Ayo malah ketok kabeh. Apik to bentuke? Apik apa? Nyatane tok lirik kok. Oh, kok mripat kok ora entuk nglirik ora. Sabda apa? Yo. Dadi liwat. Sik. Nek kendangan ngene iki mau ki jogetane cara India. Ayo wis iki mau. Ora iso. Duntak, tak duntak dinikmati coba sa. Praktekno sa. Yo, ayo go denko. Loh. Ngono kuwi. Loh, aja coba yo, kowe yo. Ayo, Bu. Apik iki cetha apik iki. Cara India. Ayo, iso. Prastiwi iki lahiran New Delhi kok ya. Heeh. Cah pinter e padake. Iki sedulure sarukan e. Iki saru banget e. Yo coba, yo. Oh, ada. Oh. Syukur, mau nek geblak lho. Wong tuwa kok kean polah. Dadak nganggo ndodok barang wong sikile wis cupet kok ndodok. Engko nek ra polah tok seneni. Ah ora. Pola ucul emang yo. Piye? Diteruske aja njuk dilali-lali. Piye? Ma, ayo. Dirampoke yo. Sabda pandita.
Sidora, ya ora. Kleru ta. Kleru ta. Ora sida apa ora? Pak Bambang tuh gedang itu tugel, ceblok terus kemeni. Ya apa ora? Ngono terus penonton ora. Utawa iya ngono kok. Sida apa ora? Ah sida ora. Ora. Oh. Wis. Wis. Pun. Wis ta iki? Iya nanya. Nek aku pirang-pirang dina ora dikek. Jan keparat tenan ya. Nah. Lho, keh iki nyok. Aduh, kene matur. Tolong ngatur. Oh, tak kira kabeh. Wih. Kabeh apa wong jogete elek kok. Nek ya nggo tuku pembalut. Hop. Hei, kae iki wong tuwa. Nggo dolanan senengane. Ben ra apa-apa nggo dolanan penak kok, Le. Apane sing tuwa ya kaya demit to. Ngene dolanan malah penak. Caedan. Iya. Ngene iki piyai sepuh nyenengke kok. Wah, viral kuwi. Sritenan nang tasih